Yo, saiki ganti sapa? Yo, kita tampilkan presiden kita yang menggemaskan. Menggemaskan ibol-ibol dan imut ceria. Yeah. Ini udah pakai sarung tangan. Wah, wow, ya dadi kiper mbok menawa. Yo. Ayo keci meneng. Mau wis wedi ketahuan karo Paseno, didelek-deleke. Ayo. Iya. Ayo, mata tin yang menggemaskan. Iya. Yeah. Udah pakai kaos kaki. Iya, kaos dada. Kakinya ada kucingnya. Kowe ngajak dadak. Dadak ibi-ibi-ibi ngerontoke apa kowe? Ning wirone ben kembali sempurna. Oh, seperti kembali. Waduh, ngau kaos kaki. Iya, arep gedrok gedrok. Saya wes kaos kaki e gambare Hello Kitty. Udu ya. Hello Kitty wae. Udunya Doraemon kucing, Pak, kucingnya delokannya. Tak antil kowe. Delok koyo ngopo? Kucing. Oh, kucing. Oh, Doraemon. Doraemon. Gambare Doraemon. Yang menggemaskan. Gambare liyane Doraemon udu kuwi. Liyane napa? Ayo kaos kaki, kaos tangan. Oh, cawen teh, hooh. Hei. Aku wirong mau salen bereng. Verone yo, Pak. Elisa. Hey. Elisa or karus dase atos. Duh. Kuwi aja tok sebutke ya. Ora preng. Kuwi enggak boleh kata-kata seperti itu. Anu jeneng pakaian dalam wanita disebutke kira ento. Oh nggih. Aja cawet kok. Oh mboten preng. Oh nggih lah wau Pak Seno gawe pertanyaan lah aku sebagai murid teladan seneng menjawab. Ngono. Aku gawe pertanyaan apa? Iya, liyane. Ngono. Liyane iki gambare Hello Kitty liyane. Liane kan kaos tangane tante yo mau ngau kaos tangan. Oh iya iya iya. Kaos tangane soalnya ra bergambar. Ayo are kiper kok yo. Oh iya. Tetapi nyanyi. Podang kuning. Wes le bahas. Kuwi Doraemon wes. Aman salaman sik yo. Jonas sune. Modar kowe syukur. Wes aku ra tanggung jawab. Aku wedi karo tatin kok kowe wani. Wes leman sik lo sititik. Salaman are ngapa? Yo berdamai. Loh, kita kan enggak musuhan. Iya, tapi takut dimarahin. Ya itu resiko. Oh, resiko. Iya, kamu berani sama saya ya resikonya iya. Itu. Resikonya ngono. Terus sesok mundak ora 50. Lah, biasanya 50 jaluk e. Tambah meneh. Jaluk apa? Jaluk pajak. Jaluk pajak kuwi ya? Jaluk pajak. Nek eleh saweran, enggak kaya aku 50. Dong ora? Oh, mula kok tatin saya lemu. Penganggone saya oke iki berarti sinden-sinden iki nek entuk saweran pajak dhek 50 to? Nggih. Tapi dienggo tuku seragam. Oh, tuku seragam kok pajak. Harusnya jenengan berterima kasih sama saya. Ngopo mergane? Lah mergane jenengan ran kok seragam sing tuku aku e. Ah nek aku njaluki pajak sinden-sinden. Lah iki nengan bukan dari jenengan. Lah kok ora nembung aku malah tak paringi. Ah, nembung ya mung disemayani terus kok sesuk tak tukokke. Nganti saiki tuku dhewe. Iki sing iki sing tuku sapa iki? Merah putih iki. Urunan. Urunan kabeh urunan. Sing endi meneh tabelane mata tim saiki? Sing putih mau bengi? Sing mau bengi ya urunan. Urunan. Sing ijo? Sing ijo iki duit saweran. Kok aku kayak aku tahu ngekeki Ayu kayak Belandang kira bojone iki mesti. Ayo. Ae sok wae. Lah muni Pak seragam nyo tak kei Ayu kuwi takono nek ora percaya. Duite jenengan iki. Kowe lemu kowe entuk pajak, Ayu lemu ngemplep duit seragam. Prastiwi sing ra entuk apa-apa saya mengkeret. Ora gak aku nek carane do urik-urikan kaya ngono iki. Mah wis. Berasnya mana? Katanya mau belikan bros. Lho, beres, ya. Rasa khawatir. Oh, kan pian beres sih dane sing nukoke Mbak Tatin lho. Sopo? Wingi, bros entuk bros anyar Mbak Tatin. Wah. Mengcover semuanya. Gleleh iki sinden siji iki tenan. Wah. Bareng dialem terus cangkeme mencas. Wah, lah piye kurang piye aku? Ya ora piye kurang elek. Ya, sesuk bros. Jam mau ora jam tangan. Ya ape nek seragam. Punya. Ayo sesuk digawe seragam jam tangan. Sandal selop-selop anu sandal jinjit gawe seragam ora? Ya sandal jinjit selop jinjit. Oh, saya siap rasa kuwatir. Anu ki apa tancepan iki apa? Sindik. Iki? Sindik sisan seragam? Ya. Ya beres kok tak tancepke ndasmu sisan. Ya.
emosi dalange. Dalange kerep emosi. Nek ngenae iki sing ikhlas. Lho ikhlas kok aku ora. Ikhlas kok nancepi ndase. Aja, Pak. Ikhlas. Tak pasangke maksude. Oh iya ya, ning rambute. Apa-apa kok arep dipasangke wingi bros arep dipasangke. Wih, aja. Ya ora gelem kok. Aku padahal wis gelem masangke lho. Lah karepe aku iki mek masangke sok dhewe-dhewe bentuke ora padha dudukane ya dhewe-dhewe kok. Dudukane beda-beda. Iya. Ya. Nembang apa, Tin? Podang kuning, oh, pamundutanipun bagi menggemaskan. Berarti iki tuntutane podang kuning ning kudu gemeske. Iya, ya, yang menggemaskan. Lah entuk galak saiki digawe trademark-e diganti. Aku ora galak ya. Ya wis dong ngertine galak, mergane raimu lho, Mbak. Senengane ngene iki. Engko ana sing kleru sithik mlirik. Kleru sithik mlirik ngene iki. Langsung kono sing salah seragam sithik, salah, ra oleh bali. Mesti ngono kuwi. Diganti trademarke. Oh. Pak, ya ngono iki nggo ketegasan ben ora do nyepeleke. Oh ngono. Ben ra nyepeleke lene. Kaya kowe aja nyepeleke nek wis diumumke seragam iki ya harus ini. Oh iya. Itu. Hane kowe kok tau ganti ya salah. Aku sih kene wingi pondo kleru kok tak nengke wae. Aku ngerti kowe. Wis saiki ana apa-apa karo pondo. Ya kecuali dia, dia kan sayangku. Wah. Mau mayang ya, mau mayang. Disupport Ion. Maya Pak Pondo Mayang, Mbak Satin mensupport nyinden juga. Iya, tak belan-belanin dene lho, aku nyinden awan lho mau. Maya Pondo iki disenengi Tatin mergo ora diuntu. Kok iso seneng kowe? Iya. Kira-kira nek ndeleke Pak Pondo omong iki kaya keri ngoten. Wes apik kok njen imut dan menggemaskan. Nah. Wes apik serasi. Imut kok. Iki ora imut sa. Ora imut. Lumut. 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 Lumut kijing. Lumut ya. Yo. Bawane Tin. Bawane ingkang pundi, Pak? Manut. Arsik endi? Nyobi sing pocong nggih. Ya. Aku bingung. Ya. Aku bingung. Senengane kowe iki ngrebut titike wong kok. Mboten ngrebut. Aku titike cita kok. Aku bingung. Lah aku kan menawarkan mau yang mana? Ya terserah. Yang kamu yang mau kamu. Ya udah kan. Diam saja dong. Loh Mayang kok kon diem ki cara ngendi? Senani panitia kok ya. Oh, katanya aku enggak apa-apa, katanya Mbak Cita rela. Kalau enggak apa-apa? Iya. Iya. Ya pajak 50. Endi rong entuk e? Iki apa nang kene? Saben dina persindenan, aku takon. Apa? Nek merem, dendone piro? Belum ada denda. Oh, belum ada denda. Nek merem tapi marak ke apa? Engko entuk apa? Apa jenenge hukumannya apa nek merem? Hukumannya seneni dalange. Oh, berarti Pak Seno harus nanyani Mbak Tatin iki mau kejejer wis merem. Kowe miyarno anggone, ha? Modar. Gak apa-apa loh, aku dari tadi loh gak bubuk loh. Wah kok ini mbak alaman ngoncong gembongannya bahasa Indonesia. Aku kan dari tadi pagi belum bubuk. Terus tadi di sini bubuk dikit. Aku gak mau tahu itu terkelumah kamu. Terkelumah. Apa wih terkelumah? Mau ngantek ngene-ngene ki loh, bentar ngantuk. Aku weruh kok sane, aku aslinya tenang bae. Misalnya mau ngantek kono ki aku tak anggar aku ngene ki. Suluk karo gini ki. Si Citatin loro ayu. Iya. Si Tatin wis raine iki didegeke men supaya ketok melek iki turu ngene iki. Muni ora muni. Heeh. Nek sik sijine sik kacamatanan kae ngene iki. Ora to ya, ora to ya. Wis kaya arek ambruk-ambruk kae. Iya.
Jare Pak Seno sesuk nek ana sing ngantuk kon gawe bendera putih ngene iki ngene ngene iki. Jadi langsung ketahuan. Esuknya sanggup kanu genter mpring semene kae tok taleni isuwi. Lah anggere aku ngelirik langsung tok. Menyerah kowe, menyerah Pak. Menyerah, oke, siap. Sesuk nek Lisa turu lah gawe sing gedhe ya genderane. Tancepke ngene gelingan. Tapa apa? Cilaka tetep dimbleke sak kaya. Yo. Mikir manut podang. Neno-neno agawe kreketing. Oh ya. Belak mana? Asline ra apale kok gayane. Ganti cakepan ya, Pak. Ya biar sinau. Oh ya, ya enggak apa-apa kalau mau sinau. Agawe kreketing ati. Nora diapalke sik. Iya. Nggih, Pak. Malah dinilai nganggo kaos kaki. Adem iya. Tenan lho, Pak, sumpah. Ora wong aku nang kene ora ngrasake adem kok. Lah ya wonge dhewe-dhewe lho. Lah iya. Daya tahan tubuhnya sendiri-sendiri. Ah nek nitik karo piyai semene tok tawani daya tahan tubuhnya kuwi kudune tubuhe daya tahane luar biasa kuwi. Awake gajih tok kaya ngono. Saya baru kagak enak badan. Oh, ya sudah. Iya. Lagi apa mak, bau badannya tidak enak. Hei, untuk kui gak enak badan. Oh, krungu kok bau badannya baru tidak enak, Pak. Iya. Ya jangan di dekat-dekat. Hati naleman tenan iki bareng tunake gemesin basa Indonesia. Anggerpe kelahiran Cibinong. Ini meng menghilangkan ademi lho, Pak. Ming kelahiran Gembongan Sentolo Kulon Progo kok. Eh, kulon kagak lahiran, bisa, kagak bisa. Kulon lahiran Magelang lho. Magelang endi? Kali Abu Salaman. Hah? Salaman. Kali Angkrik apa Kali Abu? Kali Abu, Kali Angkrik ngene lekku. Wah, agene Kali Angkrik kok gayane tidak bisa. Ya ora apa-apa. Lah ini kan warga Magelang juga. Ning kowe ora ngajari lo busana Jawa, wis nganggo busana Jawa kok. Nganggo basa Jawa sing alus aku ngajari ali sing basa Jawa sing alus kok. Nganggo Jawa kok nganggo basa Indonesia. Ya, kan kita orang Indonesia. Mbok kowe iki rumangsa, kowe nganggo basa Indonesia ning Jakarta ngisin-isinke kok. Ya mulane aku saiki belajar basa Indonesia. Lagi tekan hotel mlebu kamar mandi glodak. Aduh, ciduknya tiba. Iya kok ngono kok ora ngisin-isinke. Ya medun ning rest area ning Cikampek. Cikampek kira Jakarta to, no? Iya. Medun jluk mlayu. Selak kepengin tuku apa kae terus ndodok bakule. Dek-dek, Bu. Bu, iya, tumbas. Aku terus langsung delik sit ngono ndak dikira kancaku isin aku. Kasihan ya bakulnya, kasihan ya. Bakul kan. Iya, bakulnya jadi tumbas itu apa ya? What's the meaning of tumbas ngono ya, Bro? Oh, biar. Sakaremu. Ora sakaremu aku ki ngandani kok. Lah, saiki basa Indonesia ra entuk. Piye to? Klambimu iki lho. Saiki aku basa apa? Basa Jawa. Iya, siap. Basa Jawa. Basa Jawa sakaremu, basa gibas sakaremu, gembel sakaremu. Padahal wedhus. Masalahe kok ngayal. Basa Jawa, ndak usah macem-macem toh. Iya. Lah, kene oh, kamu itu sebetulnya itu medok. Pakai pakaian apa itu? Jawa. Kok bahasa Indonesia? Saya nirokke kamu kok. Nirokke kamu. Ngomongi kuwi kok. Iya, ya ora apa-apa kaya mak. Ya. Wis aja tok omongke nek rupane jan gemes kene ndesit. Iya. Ndesit iki apa? Desa. Oh. Mebo salek. Iya. Apa mebo? Mebo. Mebo salek apa? Mebo salek. Napa niki? Desa banget, lho.
Piai goge ki sik nom-nom iki ngerti basa walian kene lho. Basa walian yo aja kono ngerti. Me desa banget ki mebo salek. Mebo. Oh. Oh kuwi walian aksara ya, Pak? Aksara Jawa diwali-wali. Oh, oh iya ya. Boyahoho. Ya. Apa sa? Boyahoho ora popo. Oh. Nah, halat. Apa? Mangan. Ha, iki karo mikir aku. Yo, guys, diwiwiti. Lili Bill gak diwiwiti. Akhirnya teh, saya dilem. Apa? Libel. Eh? Libel. Apa libel? Enggak kok aku disalahke meneh, aku wis ngerti ya. Wis gak Lili Bill diwiwiti. Nyanyi. Ah, bone pinter. Nembang. Ayo sa libel sa. Yo kita libel bareng. Ya. Esa awan ning omah wis ora kerasa. Yeah.
Lestari Handayani yang menggemaskan. Iya. Wes gak dinggo meneh sarung tangane, Mbak. Yo, aja dinggo. Ayo gak tengok gak genti kancane kok. Kuwi ngopo ya kaya wong arep ngremindok. Diklik era pas lho. Meng arep dinggo karek dulu dadak. Iki kepala. Kaya wong nyiseke susuh lho iki. Ya jan susuhe akeh banget Pak iki. Apa sih? Apa-apa gak diruri lho. Ayo wong kowe iki wong kancane meng kari linggo kok. Dinglike mboten pas nggon kene. Hah? Dinglek. Oh, dinglek ora pas ora. Iya. Awis ngilangke dinglek telu e. Oh iya to. Tambah cepet. Hati-hati. Kok ngilangke dinglek telu. Mula lek lelinggo alon-alon biasane langsung jluk ngono kuwi terus ilang. Oh. Nanti dinglekku bareng go mlaku tiba dhewe klothakne. Ngawur ora. Mbak Tatin, ya wis diaturake. Mangga.